Thank you.
wis iki. Jebul lelakon sing wis tak lakoni ora bisa sehingga seko sakjuning lampahan ingkang sampun panjenengan lampahi abot kok umpama pun pendak kakang melek seko jagating nendro pun kakang tansah kelingan marang lelakon-lelakon sing wis pun kakang lampahan ingkang sampun kapundhut. Estunipun menika menapa nggih kampus? Sing ngamuk iki. Kok dadosaken pengkalihipun sak lebet patos sing kantar. Iya, jeng kartas. Pun kakang tak undut lawan sliramu. Isih kelingan. Marang nerpati keng mapan ana ing bantarangin sing jenenge Tunjung Seta. Ngetase kemutan. Dipati saking bantarangin krono Tunjung Seta. Saiki pun kakang mundut. Kanthi lega-legane atine diajeng Sekartaji. Sejatine mono duweni sambung raket apa diajeng Sekartaji antarane Tunjung Seta. Kula niku mboten gadahi sambung menapa-menapa kok Kangus. Mung kakang mundut lawan sirami. Lho kok ana ngesanipun kakang cek ben perkara iki cetha ora ndadekake pengangen-angene pun kakang. Nika ngantos to kula gadhahi sambung trisno dhateng tipati bantar angin klana Tunjung Seta. Ning menika mlebu kang Mas. Ngantos to panjenengan menika gesak ini truki mawon kagawa wonten ing saklebetipun yupna panjenengan. Apa kabeh aturmu kuwi bisa tak kudungi? Saiki kon katakan kepenundut priksa kawan sirah. Duk rikalaning pun kakang arep dijodhokke kawan sirahmu. Pun kakang nate masrahke golek kencana. Minangka tandha tresnane suci pun kakang marang sirah. Sakwi sing pun kakang kuwi putusan marang abdi keng supaya ngaturke golek kencana. Diaturke kelawan diajeng Sekartaji ning kiyo napa. Sing kok tampa ora golek kencana nanging malah golek merah. Thank you.
Kasunyatanipun, baktenipun, piyambakipun ngalap dateng pati
Kanti dasar. Piyambakipun sampun kumomowani tumi ndak sedeng. Kalian Adipati saking Baktarangin tunjuk seto. Kakiat semuruh bangun. Yen ngono playu ning garwamu Galuh Candra Kirana. Uga kang sira ngliga pusaka. Pancen ing njup badhe kok perjaya dateng Kyai Galuh Candra. Kang sira arep perjaya kalian garwamu. Jeneng wong kakung Kang Sira Muswani mengku salah sawijining wanita kuwi bebasan Kang Sira kudu bisa ngayomi marang garwamu Galuh Candra Kirana bangun ora ana bedane kelawan pun Rama. Rama kuwi salah sawijining pangayoman. Bisa ngayomi lan ngayomi kabeh para kawula. Belo yen to kowe karo garwamu wae ora bisa ngayomi sebo. Bangun. Lamun besok kowe jumeneng Nalendreng Praja Jenggala Manik. Banjur kepiye pinggonmu ngayomi marang kabeh para kawula? Kasunyatan kowe lagi bebrayan wae. Kowe wis ora pecus ngayomi marang garwamu. Asmara bangun. Yo. Ora maido jeneng wong bebrayan. Ora ana bedane Rama lan ibu. Sok kala mongsono cengkak. Nanging kan siraku bisa mikir lan mikir. Kuwi bener apa luput? Aja ngegongake dupekan sira wong kakung. Banjur sawenang-wenang tumindakmu. Kowe gak sia marang wong wadon. Kowe gak sia marang garwamu. Mriko sampun cetho ya. Cukup. Wong tuamu Rama kang unggul jiwa ragamu apa panggep luwe pinter kowe katimbang Rama Asmara Bangun Ilinga ora ana tinane yen to garwamu Galuh Candra Kirana sak durunge lan sawise kok garwa Galuh Candra Kirana tumindak nyeleweng tumindak sedek tresna marang kakung liya eling kowe bangun rikala ing praja Jenggala Manik ana lelakon golek kencana nganti garwamu Galuh Candra Kirana nyelamur laku nganti nganggo jeneng Panji Sumirang eling ya kuwi panu bot-bote Galuh Candra Kirana tresna marang kowe umpama ora kanggo apa dadak Galuh Candra Kirana tumindak kanis kaya ngono. Rama mundhut marang Kang Sira. Tak jumbuhake. Sira rikala lundung kelawan garwamu Galuh Candra Kirana. Ora ana bedane iki. Kowe kena ngancekake sikilmu ing bumi Jenggala. Nanging kowe kudu bali kelawan garwamu Candra Kirana. Kowe kudu ora sing prabu lebuwange.
gawe wirange wong tuwa. Yen tongan tiba iki. Lepo iki pamanmu lebu amis seno. Padha wae. Kuwi aku besek marang Pak Suryani Romo, kuwi bakal grabur rupo. Pak Suryani Romo. Jalanan kulo ngantos kepindhah tados mekaten. Kono sangat ajengipun tresna kula. Lawan tiyang ireng kathah sipun yen kula tresna lawan garwa pinggih kula kaya kene kaliyan kula. Yen panjenengan sampun dawuh pinggih kados kathah. Nanging yen to bali menyang Jenggala Mandi tanpa pinanten garwamu Galuh Candra Kirana dudu kurasing lebu aminuhun. Thank you.